Nempung ayon dapan lumayan kadaya lampawalo ayo lamun Raden Bratakusuma ora kena digawe sembarangan luwih tatas trenggina sodukku tali wondo. Tarang sang tuna tagaya luput aku dijengkut tiba pertolo. Rekem aku ditarik mustakaku diantem tibaku nganti semaput wong kaya aku. Kono para ana Raden Lesmana Mandrakumala. Iku kang para jaluk iku kang para karwaki. Sakniki sliramu nutut musuh aku tak gawe becik bangga ya tak pateni. Sembarangan marang Raden Bratakusuma kaya wong daman pecating nyawamu. Sumbaring Raden Bratakusuma japa rengkone aku kasoran panempu marang sliramu. Bab wis lumrewong menang sumbar bandane wong kalah bondo kemlayu. Durung mestine aku tiba sepisan tak tinggal gelanggang colong mlayu. Ayo katungna pambudimu, kudu ngati-ati. Leno pandulu metura jangkal tak dodok dadamu ndapani panten temen. Pengajaran panemping Lesmana Mandrakumala ora kena digawe semenang-menang. Rikala lena pandulu kutula jangkaku. Aku dicandhati kipatake oleh ngipatake kaya wong ngipatne kapuk slombor. Ndim. Kono parana wujude Raden Bratakusuma iku kang para jaluk iku kang para karepake. Ora tak uripi nek sliramu bakal tak pateni. Apa abamaja rengkone aku kasoran panempu marang sliramu. Bab wis lumrahe wong menang sumbar bandane wong kalah bondo kemlayu.
Durung mesti ya, menawa aku asor tetandingan musuh seliramu. Ayo katokno pambudimu musuh Lesmana Mandra kumono. Kudu ngati-ati ya. Leno pandrumu tuna jangkam tak jotoh pecah rapat temutakan. Ora kena digawe sewenang-wenang Raden Brataksuma. Tak jotos ora dirasa tak jejeg ora katik nganggo obah. Ayo aja melayu tak tugel gulumu. Lah iki aku nek ora njawab bantuan marang Kurawa Dawuh titi sendari ki dijaluk marang Sinatria iki. Kurawa 108 paman kula nyuwun sing.
Sang putra mamang tawang kaya tanyoneke kaya mula kandiriksa kadangipun kakang Kakang Mahabharata Kusuma Lerdawa panjenengan ingkang rayi lajeng dinten mangke lajeng dos pundi Lesmana Mandra Kumala. Adi Lesmana Mandra Kumala arep ndak pateni lumayu. Lamula dina iki prayoganing ayo disesekridane wong Astina. Nggih, menawi ngaten kula nyumanggake dawuh panjenengan sumangga Kakang Mas. Kono apa ora ana wujude wong Astina kudu ngati-ati negara Astina gak para wulungake aku ndak ora tarik temen. Lampar Raden Brataksuma Lenta Winarna gentos ingkang sinara ingkang wonten Praja Ngastina namung Prabu Sudana kilar-kilar timburing yang bagas lontaram sira emot pemongkas sira Karya kantor kumawan marmanero pengawasan marmanero katon Sira prayitnane Prabu Sudana Bapa mareksi dos pundi dinten menika Bapa Thank you.
panjenengan ingkang putra Raden Wisnu. Mulai kira luput pandulu kulesmono mondro kumolo kulub para ayu kaning enggal matur sawanira Rama kasinggihan dawuh panjenengan ingkang putra Raden Lesmana Mandra Kumala kula ngaturake sungkem pangabekti kunjuk wonten ing padha panjenengan Rama Lesmana Mandra Kumala slira ngaturake sungkem pangabekti sun tampa kula ora seliram konjur tawang-tawang tangis nangis yapa Lesmana Mandra Kumala Rama diajeng titi sendari mboten kersa leladi kalian ingkang putra lajeng kula putha-putha Rama ning mlajengi titi sendari kala wau minggah dhateng reding kalih inggil lumebet wana ingkang langkung agung wusana wonten ngriku pinanggih sinatria kalih perkawis kekasih Raden Bratakusuma wusana titi sendari kasuwun kalian Raden Bratakusuma dadi titi sendari dijaluk karo Bratakusuma nggih la lajeng dos pundi Rama Bapa lajeng dos pundi Bapa lho ngger anak Prabu Sudana pondha ngger pun panjenengan kuwatos utawi Semelang niki anak Prabu Baladewa Kiman Kapuring Perjayani wujuding Bratakusuma kalian Raden Kandiriksa wau nggih menawi ngaten Kakang Prabu Balarama Yayi Prabu kasinggan dawuh panjenengan ingkang rama Prabu Balarama dinten mangki titisten dari kapundhut kalian Raden Bratakusuma dados titisen dari kapundhut kalian Raden Bratakusuma ledhawa panjenengan Kakang Mas sinten ingkang kula aturi merjayani Raden Bratakusuma menawi boten panjenengan menawi ngaten panjenengan kantun sepinten ageng Raden Bratakusuma Tejo sulaksana tejane wong anyar apa sliramu nomor Raden Bratakusuma Ratu Madura Prabu Baladewa bener kang dadi atur maku Raden Bratakusuma
kok tumrecep pola memaring nomone aku Ratu Madura Prabu Baladewa. Aja kok selirang maneh aku ora weruh. Sadulurmu wong tuamu eyangmu aku weruh. Lah semono sedya lawan karepmu tekon nggur Ngastina. Mung aku perlu ngupati buron laronku. Dudu kidang menjangan. Dudu bebek ayam mung Lesmana Mandra kumala nandhi paranjene. Wani-wani sila muda-muda Raden Lesmana Mandra kumala sedya lan karepmu. Sedya kareping tak tugel gulune. Raden Brataksuma gedhe kata-katamu. Wani salira musuh Ratu Madura Prabu Balarama tanggep wong bosro iki kecocotan Prabu Baladewa. Ditapak igaman kaki nenggolo dak tumumum. Yai Prabu Sidono pusaka kula kaki nenggolo kula tapaki Raden Brataksuma mboten tedas. Kula rumaos sisi nek gaman kaki nenggolo niki mboten tedas. Pun kula luwung wangsul mawon ten Madura. Pandhita ing Sukalima. Oh, nggih wonten menapa anak Prabu? Niki Kakang Prabu Baladewa sampun paring keterangan bilih piyambake mboten saged nyekapi. Nyuwun senjata pitulungan dhateng pundi malih Bapak? Lha niki nek mboten ten negara Ngamarta niki cilaka niki nggih calone. Nggih Bapak menawi ngaten nggih Adi Brata Pandhawa aku njaluk tulung diri.
Bathara Brantasena. Jelidang kakak wis ora luput kang dadi aturmu wong kaya aku. Mula ndadekno kawininganmu rikala dina sing kepungkur sasi kang wis kelakon. Iki Raden Abimanyu tak utus tindak nang negara Ngastina ning kok suwe banget saka rumangsaku bali ing jujuk negara Ngamarta. Jelidang ora ana pelalaning Abimanyu. Kakang Mas Abimanyu gintekse dereng kundur. Kakang Mas Ratu Ndhuwurwati amit kula ingkang sowan Kakang Mas. Kados Yayi Prabu Sudana. Kakang Mas kasinggihan dawuh panjenengan Kakang Mas. Kula ngaturake sedaya kalepatan Titi Sendari kapundhut kalian Raden Brataksuma. Lho, Titi Sendari garwaning Abimanyu menika kapundhut kalian Raden Brataksuma. Kakang Mas nggih, malah dinten menika kula suwun ingkang rayi badhe dipun perjayani. Oh, nggih jenengan tulungi ini mboten sampean tulungi blaen niki. Kakakku Prabu Sudana sepira gedhene Raden Brataksuma. Ora sepira atining digdayaning gegilane Adiwal Kundara. Mula nek kaya ngono karya aku sing ngrampungi Raden kakak ora luput kang dadi atur maku. Kaya apa ditetandingan mus Raden Brataksuma. Wis rumangsa gegilane aku rumangsa ora cukup adi. Prayoganing dina iki aku tak munggah nang pertapan Ratau Kanjeng Eyang Amit ingkang wayah nyuwun keterangan.
Ratu Dewamati. Eyang kasinggihan dawuh panjenengan ingkang wayah ngaturake sungkem pangabekti kunjuk padha panjenengan ya. Iya Kresna tak tampa le mengaturake sungkem pangabekti ana apa kok keplayu-playu yang dadosake kawuningan panjenengan. Negari Ngamarta dinten menika katempuing parang muka kekasih Raden Bratakusuma. Raden Bratakusuma. Nggih la menika kados Abimanyu ingkang wonten pertapan Ratawu. Wa inggih kula dipun perjayani kalian Wa Prabu Baladewa sebab diajeng titi Sendari Cirasi sampun kundur dhateng negari Dwarawati. Wa Kresna, nggih yang lajeng dos pundi? Mula sakniki Raden Abimanyu karo Gatotkaca kidun karo Bratakusuma. Menawi ngaten sendika dawuh panjenengan. Ayo kula dene iki cekel Raden Bratakusuma sendika dawuh panjenengan. Marang wujuding iki ana sinatra bagus apa Raden Abimanyu. Ora tedeng aling-aling ya aku Raden Abimanyu ya Raden Angkawijaya kang mburi. Aku sadreng pringgondani kekasihku Gatotkaca. Sinatria wangsul sliramu. Menawa sliramu ora dumunung marang aku wong mendang-mendang kebaratan. Ora darbisan lawan kadang aku nomor Raden Bratakusuma. Kang mburi sapa namamu? Aku Raden Kandireksa. Mula dina iki Raden Abimanyu, sliramu aja melok-melok ndi Ratu Ngastina tak tugeli gulune. Apa abamu? Manuta pangeran aku dina iki tak balekake. Nutut ya tak oncatake ora sedya gawe patine Ratu Ngastina ning sliramu sedya kating gawe rusak ing negara Ngamarta. Manut ya tak balekake bangga ya tak tugel gulumu. Abane Abimanyu wani marang Raden Bratakusuma wong daeman pecating nyawamu kecocokan keparat.
ndak pateni temen Raden Bratakusuma. Kula Praden Abimanyu dulun pun ibu. Lho kok panjenengan lho Buddha. Lajeng panjenengan Raden Abimanyu ora luput. Semono aturing Sikaki Lurah Semar nek sliramu wis tumekaning Leno Amar. Aku uga percaya sebab rikemamu. Lan kukumu wis para ketoki para wadahi cupu. Ibu lare dawuh panjenengan sapungkuring Kaki Lurah Semar ingkang putra Pejabu. Lah iki kok garwanipun Kakang Titi Sendari. Kakang Mas nggih kula bab kaputha-putha kalian Lesmana Mandra Kumala. Kula mboten pinanggih Raden Bratakusuma nggih Kanjeng Ibu kala wau nggih dipun cepeng Kakang Mas. Kebeneran diajeng menawa sliramu ora manut. Lah menika sinten bu ingkang maujud kandiriksa? Ora mangerti kula kang ati-ati sendika dawuh panjenengan. Bibi Sri Kandino Bibi panjenengan menika ludos pundi? Kaki Prabu Gatotkaca ndadekno kawuninganmu. Mula aku nganti maujud priya bapakku krungu kabar nek Raden Abimanyu iki dipateni wong Astina. Kanjeng Bibi sampun boten lepat. Ning dinten menika Adi Abimanyu sampun mulya kawuliake miwah Kanjeng Eyang Begawan Abiyasa. Kula kebeneran nek kaya mangkono wong Titi Sendari dina iki ya wis balik. Ayo padha diseksekake nang Kakang Mas Ratu Ngamarta.
atiraina walayaning tanpa usada nyanyo Prabu menika lajeng dos pundi kok lajeng Titi Sendari menapa? Nggih Yai Sami Aji. Wong ngajeng Titi Sendari menika kabeta dhateng negari Ngastina aturi Kakang Prabu Baladewa kaprimbyada dhateng negari Ngastina. Ning boten mangertos ingkang raka menawi Titi Sendari badhe kadhapake kaliyan Lesmana Mandraguna. Apa ya bener Titi Sendari? Walaras dawuh panjenengan wa. Samono Raden Abimanyu rikala takonan Ngastina diakoni apa ora? Wa mboten dipunakoni cira sebile diajeng Titi Sendari sampun wangsul riyin. Iku ngertenana watake wakmu Ratu Ngastina wong diaren wong drenggi srai jail metakil. Ceguk panas tenopen dawen. Mula sak jeg-jege urip ora dirasa tentrem ora dirasa ayem kaya ngono. Sing dijokno jaile kanuk maneh. Lereswa ingkang dada dawuh panjenengan wusana Kaka Prabu dinten menika kenging dipun wastani mbawahi dhauping Raden Abimanyu miwah Titi Sendari persasat dipun bangun nikah wonten ing negari Ngamarta utawi dipun bawahi wonten negari Ngamarta perlu kaseksenana ibune Drasan Sudarmani kula utawi kadang kula Brata Pandhawa mung sadurunge anyekseni. Oh nggih Yai Sami Aji, menawi ngaten sumangga panjenengan rencang nunggal tekad kembul pujo nyenyuwun miwah ingkang kuwaos dhauping Raden Abimanyu. Miwah Titi Sendari dadosa kaken panginen-inen saha popol rambuté Abimanyu kala wau persasat ngicalake balak sungkalaning Abimanyu mugi-mugi dinten menika lebura sangkalaning Abimanyu kantuna kawilujengane Kaka Prabu nggih. Lidang ya nek kaya mangkon ayo padha direwang-rewangi jejaluk. Iya, Di. Iya Kaka Prabu, perlune dhaupe putraku Abimanyu lan Titi Sendari aja nganti ana alangan apa-apa. Iya ya Dimas Niwara Sembadra. Sumangga Kaka Prabu, nggih Yai Sami Aji. Nalika ing mangke cekap carita purwa ingkang kapundhutake lampan nira Abimanyu popol rambut ugi lampan Raden Bratakusuma. Cekaping carita purwa tiyang aring ngedatan wonten sesangkutan setunggal menapa. Ka wonten renggange genteng kaca utawi gempale pager boton lung-lungan ingkang punggel nenggeta mapan boten. Malaring nggih ingkang nandung sungkala kawuliyake ingkang pejaden gesangake ingkang sakit den sarasakit. Cekaping carita purwa dalang kandha bana imut purwa deksinani. Imut namane wong eling purwa kawitan deksina pungkasan. Rikala miwiti dalang ingkang dipun weruhi kaki danyang niye danyang kambarsa dusun Prembangan ngriki. Nggih danyang kambarsa dusun Sawan. Bibare wayangan dalang menang ucap kaki danyang niye danyang kambarsa dusun Prembangan. Nggih danyang kambarsa dusun Sawan dinten menika rene cekap ngen kula ringgitan. Panjenengan ingkang kula aturi sa ingkang boten kula aturi ningali ngen kula ringgitan mirengaken ngen kula crita. Cekapi lampan kedawang sultan papan panjenengan piyambak-piyambak. Kang saking wetan saman wangsum ngetan sak momongan sama-saman jawang sungetan. Kang saking kidul saman wangsum ngidul ingkang saking kulon saman wangsum ngulon. Kang saking ler saman wangsum ngaler. Ingkang wonten ing tengah saman teliting balik gedhe teropaku. Bibare ronggen ringgitan sampun ngantos wonten lembut ingkang kantun. Kang picek saman tuntun ingkang lumpuh saman gendong. Leres rawuh panjenengan kula ngangge kukus menyan seta bibare wayangan tandha panengeran kula kekayon. Tancep kayon bubar wayangan katon semburating sutra ijo saka kayangan. Yeah.
Thank you.